alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin nggih. Sing kada arto tak kesempatan nak bebas muslim sing persis niki mawon. Selain murah mengke halamane gampang. Tapi nomor siji faktor yang murah niku. Maksudnya nak persis ya golek halaman gak nunak-nuno. Ora usah sok-sokan go cetakan sing aneh-aneh. Utawa gawe Bam. Ngono sama kulit oleh Mbah, gak ngandel nak Bam iso ngaji ya. Kecuali ana buktine no. Lah buktine opo ya putune kudu iso. Kaya kula kan Mbah kula mriki Mbah Maksum, cara kula ngaku putu kan gak isin. Yut kula riyen termasuk alim-alim iki mriki. Kan gak isin dibutu kula. Lah nek ngaku putu, kondi yo. Dobar kabeh apa? Tapi yo jenenge Mbah tetep dhek aku ya. Ya dhek aku. Tapi yo dhek aku tok aja ujung yai nemen-nemen rusak kabeh itu. Wassallallahu ala Muhammadir khatamin nabiyyin wa ala jamil anbiya'il mursalin amma ba'du fa innaka yarhamuka Allah bi taufiqi khaliqika fa innaka ma qasat lamna sira yarhamukum kum nasikan sira sapa wa bi taufiqi khaliqika kelan taufik pangeran sira pencipta sira Jakarta nyebut sira annaka satengi sira hamamta karep sira bil fahsi kelan neliti anta arufi jumlatil akhbar sange ngenali pira-pira jumlah hadis al-maksurati kang denukil an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sunanidin ing dalam sunah-sunah agama wa ahkami. Dadi sunan iku jamake sunnah. Lagi Jawa riyen nak darani wali iku. Sunan mergo wong sing paling ngikuti Kanjeng. Nah, dadi darani Mbah napa? Mbah sunan iku kira-kira mbah sing tukang antut Kanjeng. Nabi. Dadi sunnah iku jamake sunnah. Dadi wali-wali dhisik iku ya artine ya nganggo bahasa kados riyen wong tukang ngurusi agama jenenge Mbah Mudin napa? Mbah Mudin sing kata Imam Mudin terus disingkat dadi Mudin. Jadi Mudin dhisik yo koyo Mbah Abdul Asari, njenengan Mudin tenan yo alim tenan. Saiki Mudin kesra no. Ana sing darani Mudin sing dawakno agama, disawakno ruk ndi wae Mud Adin. Ya sapapun iku dhisik Mudin iku profesi sing terhormat. Ya saiki lah ya terhormat. Cuma yo aja padha no. Wa amalan perkara kana kang ana apa meneng sunan fi thawab wal iqab wa tarhib wa ghairi dalik min sunan maksudnya iqab ke mana iqab roh to thawab ganjaran nak iqab to kowe kamu sekso wa tarhib nyenang-nyenang wa tarhib wa ghairi dalik lan kabeh min sunu fil asya saking pira-pira bagiane perkara asane ciklan perkara sanad ala tikang dia kan kan asanid nukilat den nukil apa sunan wa tadawala halan bukono ha insunan sapa ahli ilmi sapa ahli ilmi kados kula wau ngaos teng menara pentinge tadwin apa pentinge dadi ilmu kudu ditadawul tadawul iku ditadwin diwariskan dikaji ben mboten mati jenenge wa tadawala ahli ilmi kaya saiki Rasulullah Rasul cara lahir sakniki kan pun kapundhut cara lahir ya tapi hakikate nabi kan mboten apa kapundhut tapi cara lahir kan pun wafat dan cara rano ngaji-ngaji niki kan gak rasulna rasul sing piye kan mboten ngertos cara ngerti yo ana wong muni sunah rasul tapi ra jelas ana sing ra muni sunah rasul tapi sunah rasul kan gak jelas baru kaya ngaji menjadi ngerti oh sunah rasul ku ngene nyeneng wong Islam sunah rasul makan-makan ana kiai ahli tirakat ana terus sembarno ana makan-makan ya rapati kiai mergo ayul islami khairun ya rasul qal it amut islam sing apik ya mangane koyo ngaji ra paham lah mangan bar ngaji yo mangan engko tok omah yo.